Sehat Kang Mas. Alhamdulillah. Aku seneng ya angger ngenomke iki. Iya, angger dinomke rasane malah kecut. Ayo dinomke iku kudune ya seneng kok ya tegese iki pengen ngenomi. Ya, Mas. Wah, iki pripun? balene jos Nangge. nganggo Kayak disapa sik kae para warga. Sugeng dalu sedaya para warga ingkang sampun rawuh wonten mriki sehat sedaya nggih. Akeh banget ya Pak. wayangan kok padake. Nah, lah nek ora wayangan apa jok kersa lenggane ngono. Ya dasare ya nek nonton Mas Yusuf pene Mas Yusuf kata sanget. Wah ya isih kalah uga. Surab
ya Mak. Alhamdulillah ya Nduk. Ya. Bengi iki awake dhewe kepareng nindakake kewajiban meneh. Ya. Minangka pelestari budaya dan pelaku seni ana ing Nuswantara iki. Ya Mak, ya. Kula kalau. Ayo kuwi sangka tresnane para warga karo budaya Jawa. Ya. Monggo kajenge tertib, kajenge kepenak, kajenge sekeca sing teng ajeng sing tesih jumeneng lenggah kemawon. Monggo. Lah iya, ben sing wingking mriku ugi ketingal. Ya. Dadi disawang ki ya kepenak, dikondisekke kepiye-kepiye ki ya gampang, Nduk. Ya pancen ngono, Mak. Ya. Ketertiban kudu tansah dijaga. Sing ana ngendi papan, mbuh sing rawuh langsung mriksani pagelaran ana ning lokasi kene. Ya. Mbuh sing mapan ana ning daleme dhewe-dhewe mriksani lumantar YouTube live streaming ya ketertibane ya dijaga. Ya Mak, ya. Ngaturke kula nuwun luwih dhisik. Heeh, Nduk. Ngaturake kula nuwun wonten ngarsanipun warga masyarakat Kalurahan Pathuk. Ya. Dalu menika keparengan nimbali cangik sak rombongan saking laladan nglipar Gunung Kidul. Ya. Ngayogyakarta adiningrat matur sembah nuwun. Dalu menika kanthi adicara inggih menika hari jadi Kalurahan Pathuk yang ke-94. Oh iya luar biasa Mak nggih. Nderek mangayu bagya ingkang sepisan ugi ngaturaken selamat kagem warga Kalurahan Pathuk karena telah memperingati hari jadi Kalurahan Pathuk yang ke-94. Ya Mak panjenengan ngono. Nduk. Mboten kata lumpen nderek njurung pandonga pamuji. Ya. Mugi-mugi sasampunipun para warga ing Kalurahan Pathuk ngawontenaken adicara inggih menika hari jadi Kalurahan Pathuk yang ke-94. Sakpungkuripun menika sakterusipun mugi tansah manggih karaharjan rahayu tias bagya mulya tinebena saking rubeda sinaketna ing nugraha. Amin ya Mak ya. Sembada kang jinangka jumbuh kang ginayuh rahayu kang kaestu basuki kang kaesti. Amin amin sing disuwun pancen ngono. Kejaba saka kuwi awake dhewe ya melu ndedonga muga-muga sesuk hasil panene para warga ing Kalurahan Pathuk bisa dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah hasile apik kabeh. Amin Mak ya. Ora kabeh sak kiwa tengene para warga Kalurahan Pathuk. Munggahe ana ing Kapanewon Pathuk. Ya heeh Mak ya. Wah luar biasa Nduk. Wondene bengi iki mapan ana ing bale Kalurahan Pathuk. Ya. Pendopo semene gedene Bawira ya iki digunakake kanggo gelar wayangan ki ya turah cukup. Ya heeh. Iki kelir 8 meter 10 meter. Heeh, 10 meter gawangane. Ya. Nek kelire ya 8 meteran. Ya heeh. Ki masang sing rada cendhek, Nduk. Ya Mak, heeh. Luar biasa. Ngaturake panuwun so ngaturaken sugeng lenggah dumateng para tamu undangan dipun Bapak Panewu Kapanewon Pathuk. Iya. Bapak Koramil Pathuk, Bapak Kapolsek Pathuk, mewah Bapak Lurah Sekapanewon Pathuk dalu menika parengan nenggani nglenggahi. Ya Mak ya. Ya salam-salam muga ya Mak ya. Ya kanggo warga masyarakat Kalurahan Pathuk. Ya. Kadang muda-mudi Karang Taruna ngaturaken matur sembah nuwun sanget sampun mengkoordinir sedaya ingkang lumampah. Ya ngaturke salam muga kanggo keluarga besar Madrasah Negeri 1 Gunung Kidul. Ya. Uga kanggo paguyuban Pandhakiyu. Ya. Pamirsa live streaming YouTube ingkang mapan wonten ing pundi papan matur sembah nuwun sugeng ngamirsani. Ya. Ki pepundhane awake dhewe sapa Mak saka CV Bang Surya Ase uga rawuh matur sembah nuwun. Oh ya matur nuwun. Heeh. Caket kaya maneh saka kene. Heeh Nduk pancen bener. Ya. Ki aku tak matur sithik. Ya. Ki kagem sedaya pandemen Ringgit Purwa. Mewah pandemen Dalang Yusuf nyuwun donganipun mugi simbah kula piyambakipun Mbah Ngadiem ingkang
Wekdal sakmenika nembe nandang gerah mugi Gusti Allah paring kesehatan pulih kados wingi uni. Amin. Ya mak sing disuwun ngono. Enggal-enggal simbahku ki ya diangkat penyakite, Nduk. Ya mung kari sehat bagas warase. Iya ya mak ya. Semulur nggone momong anak putu buyut canggah. Pancen bener ngono. Ya. Matur sembah nuwun ugi dumateng warga kiwa tengen kula sederek-sederek ingkang sampun nuweni kaliyan nenggani simbah kula. Wah bengi iki ngomah rame, Nduk. Oh iya, ya muga-muga sing disuwun simbahku ya simbahe kanca-kanca wis ngono wae, anggap wae ngono. Ya. Saya semangat nggone duwe keinginan untuk sembuh dari penyakitnya. Ya mak bener, Ya, langsung bae. Nawala akeh banget sing ditampa. Ya, ki mau saka sobat ngebyar wis transfer 500.000 nyuwun Mbak Elisa dipun sepoti mawar kuning. Oh ya, kuwi aku ora lali. Ora lali wis kulino, Nduk. Pendak-pendak Mbak Elisa nderekke nyengkuyung awake dhewe mesti sing disuwun mawar kuning. Ya, cocok karo punyane Mbak Elisa. Wah. Kowe iki ngopo lho, Ra? Areng guyu ki wis ditata. Ya kowe iki spontan kok ya, Mak ya. Spontan kuwi wis ora iso diganggu gugat. Bengi iki pepundenmu si sapa? Sapa? Widi. Heeh. Pak Pardi. Iki ya izin. Ya mergo nunggoki simbah. Wah, monggo sinden-sinden ki sane semangat ki nek enek penjane Pak Pardi karo Pak Parjo. Iya. Sesuk bengi, Mak, sesuk bengi. Iya. Manut aku ki, Nduk. Iya. Heeh, ya selak wengi. Ya. Diwaca mengko nek Mbah Waluyo karo Mbak Elisa wis jumeneng. Ya. Disepoti mawar kuning, Nduk. Ya, sisan bae Mbak Elisa karo Mbah Waluyo. Ya. Mangga buka saron Mas Joang. Ya. Ayo, tak dombengi le. Hatiku kanggo
Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Pripun Cek sami sehat? jalan. Nggih. Ya rada teleke putih. Hah? Keleke putih. Teleke putih. Delek bocah iki piye maksude? Maksudnya ki awake ki rada gregesi, Gregesi. teleke putih. Oh, wis mbuh aku radong kowe. Sugeng dalu Mas Waluya. Sugeng dalu Dik Yusuf. Nggih. Sehat Kang Mas? Alhamdulillah. Aku seneng ya angger ngenomke iki. Aku angger dinom kene rasane malah kecut. Ayo dinomke iku kudune ya seneng kok ya tegese iki ngenomi. Ya, Mas. Wah iki Pripun? balene jos Nangge. nganggo Kayak disapa sik kae para warga. Sugeng dalu sedaya para warga ingkang sampun rawuh wonten mriki sehat sedaya nggih. Akeh banget ya, Pak. wayangan kok padake. Nah, lah nek ora wayangan apa njok kersa lenggane ngono. Ya dasare ya nek nonton Mas Yusuf, pene Mas Yusuf kata sanget. Wah ya isih kalah akeh karo pene Mbak Elisa. Kathah sanget. Nggak. Lho kok kathah sanget. Lah, ya aku salah. Bapak ki aja nesu-nesu karo anake wedok tuh Nah, jangan Ya ora nesu-nesu. apa-apa. Aku ndek anak kono iki bojo kemayangan. Piye? Loh. Mirip boten Pak Bu kalih niki bapak kula. Sayang nggih tesih 11 12 to ganteng cantike niku lho. Nah iya kowe 11 awan aku 11 malam padha. Pak jane mbokku ki ning endi to, Pak? Aku ki bola-bali goleki mbokku gak ketemu. Jane aku mirip bapakku ya ora pati yo. Ora blas malahan untuk ngarani blas. Lah jane Mbokmu mbok cetha mati wis taun pira. lah kok mati? Apa wis sepuh apa? Wong mbokmu kudune nyusoni kowe, mbokmu mati dadi sing nyusoni malah aku ngono kok. Apa ya iso nek kaya ngono. Lele mati tuh piye kok ya langsung mati nyusoni kok mati? Lah ya mbuh wong biyen ki mbokmu ku ya mung sepele kok. Sepelene Piye? piye? Lah ya mung kena baut 10 kuning tememplek truk dadi ya Iki jenenge kecelakaan kok ora. ora apa-apa, sing penting kowe iki anakku. Iya, ya nuwun ya Pak. Biasane ya aku mbiyen ya dikeloni ibu ning kanthing ra ngerti ra tau reruh li ngeloni ya bapak sing sok ngeloni ya Pak. Andane kok kowe. Ning ngrumati aku tenanan. Kowe iki biyen kowe ngeloni ya kudune mbokmu ning gandeng ora ndek mbok ya aku. Piye ning ngrumati aku Pak nek aku turu ngono biasane piye? Malah turu kowe iki angger kepiye kowe tak pernah nek sing kurang kepiye. Kumulmu kemunggahan tak drukke. Kemulmu kemedunen tak unggahke, angger tak drukke kok kene ketok. Angger tak unggahke kok kene ketok. Gregeten tak lempit kemulmu. Tak kira to. Ayo sing cupet ki kemule kok ya Mbah ya. Iya. Wah, duwe. Kula niku ndek anak ngeten iki ngrejekeni. Lah nggih. Lah ora tau leren aku nganggur wis wareg wis ora wis tenang aku. Tak wet-wet. Diwet-wet ya Pak. Teke nek misale ketemu ngono ya tak jangan-jangan ke apa. Tenan saka Kesenenganmu. jenengku jangan lodeh. Jangan lodeh. Biasane di jerone apa Pak? Tak takoni jerone jangan lodeh ki Lah apa? ya krikil po watu. Jangan lodeh ki ya kluwih dionceki. Kluwe ya kluwe dionceki. Dicacah. Cacah. Cemplungke. Cemplungke. Terus apa melih? So. Godhong so. Nek terus men saya enak iki nek ana tetelan. Tetelan. Tetelan apa ya? Ya gedhek apa. Kok tetelan Kaya gedek. Balungan. Balungan apa? Balungan apa Pak Le paling mbok senengi balungan apa? Ya limasan po joglo. Kaya sapi apa kambing Ya ngono kok. maksudnya iku lho, kewan apa? Rasahku kan balungan. Apa piye? Awake dhewe nang kene iki nderekke panjenengane Mbok Cange. Nggih, kalih Mbak Limbo. Monggo kene iki lurahe asmane ngerti? Asmanipun Pak Caturbo. Menika ingkang lenggah ngagem rasukanipun kemeja wernane biru batik. Catur. Catur kuwi ana tegese. Nggih, gleleng Bapak Catur. Sik, Mbah. Mengke riyen wawas maneh sinten Pak? Catur Wibowo. Pak Catur Wibowo. Ana artine. Heeh, nggih. Cah ki cakep, tur ki tur lomo. Waduh. Cakep tur lomo. Kuwi iki kuwi. Wah. Wo ki digawa. Catur, cakep,
tur lomo kuwi apa sing digawa kudelokan ngono kuwi. Ora urung meng pembentukan. No bae lho Bapak. Matur sembah nuwun sampun saged nimbali kula saged sowan wonten Patuk mriki nggih. Patuk. Patuk. Lurah. Lurah. Patuk. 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 Tok. Tuk. Oh. Tuk. Tok. Tuk. Oh. Nek- Tok iki rada pekok itu lho Patuk itu dikit bukan. Nek patok iki sing cok nggo anu wedhus anu. Oh patok itu. Nanti Patuk. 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 Oh Kene iya. iki bathuk aja tok ganti bathok. Patuk. Ayo karang basa Jawa akeh banget kok ya Pak. Iki sing rawuh ki lurah-lurah kabeh. Sedanten menika ingkang lenggah. Ana Pak Widodo. Pak Widodo nggih. Ana Pak Eri, ana Pak Komplit pokoke Komplit, ana nggih. sing jenenge Pak Catur. Piyayi lurah sing gagah gedhe dhuwur ndrek ipel-ipel iki Pak Lurah. Apa, Mbak? Apa, Mbak? Gagah. Pak Lurah Catur. Piyai gagah gede. Gagah gedhe dhuwur ndrek ipel-ipel iki Pak Lurah. Endek ipel-ipel niku lho ya Yeah. piyayi bagus. Ngamer, anu Tur ya ngampur. berwibawa. Ning Sembodo. Sembodo. Apa-apa ki ora awel. Nggih. Tung-tung Sul. aku teko. Jaluk pira? Woi, Mbah Waluyo no. Nggih, Pak Lurah wis suwe ra ketemu. Nggih, aku wah kok anyar Pak Lurah. Lah iya. Langsung dineke Dikasih. jakete anyar Jakete anyar. banyo. Dikasih. Metu karo bojone kok ayu ket biyen. Tak pikir arep dineh. Ora. Ayo ora segampang kuwi kok ya Mbah Waluyo. Nah, sampe kira ya nganggo mengguyon. Iya. Jadi acaranipun menika rasulan nggih Mas Yusuf. Napa Hari jadi. Hari jadi. Hari jadi jadi. kaping Kaping 94. oh sangang Sangang dosa sekawan. Sekawan. Oh nggih, menika Iya. saged nglempakaken sedaya para warga. Nggih. Matur sembah nuwun. Pokoke mugi-mugi ingkang rawuh diparingi keselametan, paringi Amin. rejeki kathah sehat sedanten mawon, boten Amin. kula biji-biji setunggal mboko setunggal. Amin. Kinerkahan. Iki gandeng iki ra adem. Niki adem. Nek sumuk, nek umpamane sumuk gek do. Kepet-kepet. Ya betul. Tapi niki gandeng Apa, niki apa? tasih sembripit Aku seneng nek muni nek do sumuk ya apa kepet-kepet ngono. Kepet lho, kok salah kaprah kuwi kok. Iki loh Mas Yusuf gini loh maksudnya Eh. ketipasaan kalau adanya kertas apa kerdus kan ini kepet-kepet orang bilang. Ya. Kepet. Kepet. Nek kuwi artine kuwi nek kene tok kepet-kepet kuwi berarti kuwi minuman, Nduk. Oh, minuman. Ngawur wae. Kepet minuman lagi reti aku. Sesuk tak ngerasake dulu. Iya, sesuk anu gek ngene. Je, menika caos panglipur, Lah, mbok iya. menawi kathah ingkang sampun mlebet pamundutan-pamundutan saking warga napa-napa nggih Mlebet. Iki apa ora anakku ki nek omongan aku ki kudu ngadep bodrek. Lah ngapunten lah ya mbokku ki sapa to pancane? Walah. Kaya iso bentukanku kaya ngene, omonganku kaya ngene. Aku ki ya ora ngerti, aku ki meng kaya ngene kok duwe anak ayune kene ora saking polahku rak ya ora. Mbah Waluyo ki wis ora karu-karuan. Ya nek. Ya. Heeh. Ya. Sing kang baku pandonga panjurung pandonga kagem warga ing Kalurahan Pathuk sampun katuraken nggih Mbah Waluyo Mbak Nggih. Elisa. Nggih. Iya, Ki mau saweran sing wis mlebet. Ki mau. Mlebet. Sugeng dalu Mas sak rombongan mugi pinaringan sehat lancar saking Ude Kambing Mara Mulya panjenengan Pak Mulyanto. Nggih. Nah, Mulyanto. RT Ndaraman RT 2 Sri Martani Piyungan Bantul nyiapaken hewan akekah masak gule ya tongseng sate juga nasi box siap diantar sampai tujuan nomor HP 0857 4701 0987 matur sembah nuwun nyuwun pepeling ya sugeng dalu Mas Da kula Jack Haryanto MC Turi Sleman nyuwun caping gunung kalajengaken jola joli mumpung bintang tamune Mbah Waluyo kalian Mbak Elisa matur sembah nuwun salam sehat dan sukses selalu transfer 500.000 ora elok Mbah lho Ora lah gur transfer. kira ya iso ditarik Ora ngono ki. Soale drongkel-drongkelane angel nek Angel. ditransfer. iya
Heeh. Nah, terus dari Dek Teo Purwosari nyuwun lali janjine. Ya. Ha iki lho Mbah Wali ya. Apa? Oh. Romomu ya rawuh. Oh, sinten? Sinten? Pak Haji Saidi. Wah, Pak Haji Saidi iki saking Gamping. Nah, niku lho kae wis lenggah ning kono yaine ya. Pak Haji Saidi, waduh sugeng dalu Pak Haji. Sampun ngantos kesupen binjang mirsani malih. Heeh. Wah, jane piyai luar biasa ning emane kok arep nanggap rong sida-sida. Derek. Biyen wis tau nanggap bintang tamune 12. Rolas wise iya. Gayeng banget. Nyuwun caping gunung kalian gubuk asmara. Oke. Pakai jula-juli ya. Selamat sukses ulang tahun Kelurahan Pathuk yang ke-94. Ya. Nah iki kagem Mbak Elisa 100.000 iki dari Bang Surya AC monggo. Oh ngaten, saestu wonten tulisane. Ngapura lho Pak, kagem Mbak Elisa. Mbak Elisa to. No, sik delok. Kagem Mbak Elisa Urtenane. Yo di ngapura iki tak simpen ya Pak. Lah iya simpenen. Ya, sik kagem anu Pak Walu ya mboten. Ora sah. Enggak ada. Aku wis ora butuh nek amplop kok ngono ki. Tenane. Ben lewat transfer wae, mandot transfer mawon. Mbah Walu ya. Nesu. Aja gelo atimu sik to. Mau sore aku arep tekan kene iki. Iya. Pak Haji mesti aku weanan karo Pak Haji Saidi. Ha iya. Mungkin dalu kula nyusul Mas Yusuf. Oh nggih matur sembah nuwun. Nah, mungkin dalu Mbah Waluya kula enten bagiane dhewe nggih Mbah Waluya. Nah, mungkin nek kula kesupen ken nagih teng kula. Ngoten niku dawuh. Lah, lho. Ora leda-lede lho. Leta-lete piye to iki ming aku ya ming ngomong mandat. Engko to Sakura ana pundi Pak Haji Saidi sing ngomong sapa? Halo. Lho wis lho kini lho. Ampun. Diwakilke aku apa piye Pak? Oh. Apa Bapak dhewe? Apa? Ngisini kowe iki yo ngisini sini kok kowe iki jane yo. Wis lho. Aja padake wong tipes. Aku karep srimian ra payu kok aja sok ngono kuwi pinten to, Pak? Wah, kene yo. Iya. Jenenge wah wesan. Sinten malih monggo mumpung sing ngisar. Sisan. Iya. Nuwun Pak Ji. Wes pokoke ya Berkah barokah. Laris dane. Tunduk laris. Sing kono rasa suwi-suwi. Mbak Elisa. Nggih. Sing dari Bang Suryasi itu tadi dibuka dulu. Oh iki dibuka riyen nggih. Dibuka dulu mbok menawa ono. Siwas jero Pak nek ku nglebokke. Kuwi duit negara lho. Kok tok deleng ngandeng pawuan. Lah Pawuan piye to? Sembrono. karepku ben manake Pak. Sembrono. Lobika nggih. Nisik tesih segel nggih niki. Iya, Gelan. Lho niki walah kathah Mas. Walah pinten nggih niki 1 2 3 4 sekawan. Oh ya 400 berarti. Berarti iki nek digenepi iki 5. Lah ya. Terus piye lek genepi Nah, carane? ngene carane. Kuwi ra papat to kuwi. Papat. Digenepi 5 nyogawanen. Nggih, Nah, terus? 5. Terus ngene to, 5 iki diitung jiro lupat 5. Nah, ngono lho ning aku. Wah, 1 Ro telu papat 5. Nah, nek ngono kuwi. Nah, aja dikempit ndak dadi tape. berarti ngono aku lho telu. Ya nggon aku siji jatahku kowe mau ngono. Iya. Ning yo gandeng aku wingi utang yo wis kono pek. Oh, ya kok ndak tok saluk. Kuwi piye kuwi? Keno kelek lho Pak sing kuwi mau. Emah. Sing kuwi mau keno kelek. Enak ra? Iki tak deleh kene siji, tak deleh kene siji. Lah sing diemplok mau. Lho, iki ra duit jagung. Iki duit pitik. Kowe nek tak mur jagunge totoli pitik. Oh iya iya. Niki Kang Bundi Rumien, caping gunung. Ki ana neh kok, Mbak. Eneng neh. Saking Pak Dilare. Eneng neh 500. Dalam kurung kotek RT 22 salam kagem warga Pathuk Sumber Tetes khususipun. Mika saweripun 100.000 kagem Mas Dalang Mbah Waluya mboten sah. Pen berapa? Dalang kowe. Iki duit anu Mbah iki. Duit gilingan gabah. Ah iya. Ngati-ati lek nggo duit ku nek tiba pecah dadi eketan lho. Aja disokono. Kaya apa ya ora, heeh. Sing caping gunung dhisik mawon Mbah Waluya. Permintaan terbanyak. Iya. Lah, karo tak dombengi ya Mbah ya.
Karo piye? Tak tumbengi aja. Jula-juli kudu semangat, tak tumbengi. Tumbengi. Bawane Mbak Elisa karo ngejak sinden seputra daerah Kapanewon Pathuk. Niki kayak sik tengah niki Ciro Iya. nomor sekawan. Iya, sing ora iso kalem kuwi. Iya. Sik ogah wae iki. Mbak Fia. Mbak Via. Malah ngerti pentas ning desane dhewe yo nganggo kuku-kukunan barang. Andang. Kuwi apa ora ngenengi yo kira-kira apa ora Iya. marake lara ya. Alah iya. Iya. Ben dadi bintang daerah Iya. ngono ya. Ngadeg Mbak Mbak Via. Via Pathuk. Wah, jan. Kajenge krasa ngoten lho nek demoki. Oh. Oh, ini lho, Mbah. Iya. Krasa to, Mbah? Kaya bojoku ki ya pasang kuku gedawan, rekane ya ngucek moton matane dhewe malah kuat. Nggih, Sugeng dalu Mas Dalang, Mbah Waluyo, Mbak Nggih, Elisa. Sing dalu. Sedaya warga Pathuk mriki. Tanggamu dhewe, Mbak. Nggih, kula nggih mlebet Omahmu nggo ndi nek Pathuk kene? Sik. Mriko terus mriko nggen kula dalan anyar. Oh. Ajeng ten Sambi Pitu. Oh, sik menggok-menggok ngono kae. Nggih, Gunung Kidul dalane menggok kabeh, Mbah. Lah iya. Nggih. Menggoke mengiwu karo nengen ning, Mbak. Lah iya. Ya iso gede, iso cilik, iso munggah, iso medun ning ora obah. Obahe ya kala mangsa wae kok. Nanu caping gunung Mbak Via. Iya, heeh. Mbak Via ki suarane lantang. Kok lantang kaya wong lanang. Iya. Via dawane sapa ta Via sapa? Alfiana Saputri. Oh, Alfiana Saputri. Nggih, Mbak Alfiana cobi. Jenenge nek sapune to. Enak. Ning kok ora resikan. Resikan ya. Lah iki nggo nyaponi barang-barang sing ora resik-resik kuwi. Oh iya. Suarane. Ketok nek wong gunung ya, Men. Iya. Ora ketok nek tegas. Tegas ki tegese sing nampa ku ya gampang kepenak. Iya. Ayo saben bengi ya. Saben bengi Lala. Ya, Mas Waluyo. Jenggleng kok, Mbak. Aku ngerti nek ora arep dijengkleng dadi aku ya meneng wae kuwi. Wong ngene. Oh dasare kecelik kok. Ora aku ngerti. Ora ngerti. Iya. Nana. Do re mi fa. Ayo. Di ana Do re mi fa. Mbah. Solas. gampelana. Do re mi fa. Wah, aku ben kok monggo. Yen memajang amung karo janar Terus main dengkek boyoke. terus Kaya aman, Pak. Wah, aku anu lho, Mbak. Aku ndek alat pijet sing listrik lho, Mbak. Ngendi? Neng omah lali ra tak gawa. Wah, aku kalah karo nang PU. Apa wi? Setum kan nek gelem mijet. Iya. Dore. kembang wae Mifa. Piye tebak kok? pripun to, Mbak? Ora sing 14 lah. Kompak. Ora sing 14 kan gak penabuh dagelan ki mbok sing sempak ngono. Kompak. Kempak. Ku yo entuk Aku basa muni apa?
Aku muni apa? Ojo kok kon baleni aku. Dah aku nek Aku baleni. muni apa? SEC MPAK. Kuwi ora salah, kompak karo sempak kuwi rada konconan. Oh, Karepe konconan. kompak ana seme kuwi semangat. Oh, Semangat karo kompak sempak. Mbah ngono ya. Oh. Mbah, jenengan nganggo kompak ora? Aku seneng sempake kuwi aku mah. Malah cetek. Kompake mboten. Lah jare semangat karo kompak. Iya ta, kok ora padha karo Mas Roni. Padha kepiye wong le ngethok we beda-beda kok. Pacita. Ora lagi sing. Pindho wae le, dipindho wae wis kacek. Pindho apa? Ya sing ganjil no, aja sing genep. Iya. Ki manusia sendok ya rawuh sak rombongan. Rawuh ngatur Gaya nuwun. ndegen. Iya. Nganti ora entuk papan wing tresna budaya ning ndi-ndi mesti teka. Terima kasih matur nuwun Kamsia. Apa kamsia apa? Kamsia matur nuwun basa Cina, thank you basa Inggris. Oh iya. Tampiasih basa Lombok. Nah, Apa? Tampiasih basa Lombok, matur nuwun basa Jawa. Oh iya. kok iso ngenti-ngenti ya? Nah, latihan kok. Lho Mbah Waloyo kuwi bintang tamu lintas Lintas internasional. Mulane. Oh, mumpuni. Aku iki ning Lombok iki selawe taun. Wih, ya. Basa Lombok karo basa kene beda. Bedane. Amit 3000 nun 1000 Pak Lurah. Basa Lombok nek mlaku lampak. Lho padha. Nah iya lampak. Ning nek pipis basa Lombok ki menek. Ora percaya mula putuku saka Lombok. Menek Mbah menek tak angkatmu turu yo ora iku. Walah menek. Menek. Iya. Ayo Mbak Fia yo. Panas udan. Mas Bang tak dombengi. Panas. Parian. Oh, parian. Sing kon parian piye go genti nek sinden aku wis Wis tuwa. bola-bali. bener. Lah ngono kuwi lho dadi ki adil. Adil. Ya. Seneng Seneng aku nek kok ngene iki. Ayo. Aku ya sedelapan. Aku sedelapan rame setuju. Sedelapan nih setuju Eh banget. aja menrok sing nyelentrem dhisik dhewe ayo. Ya. Kayak ana mic, Mbah, kayak ana mic, Mbah. Ayo. Ki Aji Cermo Jaya Dombeng, ayo. Ayo parian. Ayo, biar Nyok. cerdas. Ayo, tak Nyekel dombengi. mik. Nano, ayo apa? Yo pathuk iki. Nggih sinten niki Mas Dalang? Kalyo warga kelurahan Pathuk. Tuk. Aduh. Oke. Dipaikat. Ge wis mik iki le nyewa ya. Ayo. Wis Celak dicekel. larang ya, Pak. Ora. Wis saya suwe mundak sewane. Gak Ayo, ayo. Ji. Sing gampang. Tuku terasi apa tuku uyah ngono ayo. Aku gethuk. Nek kene tuku gethuk. Kok ana tembunge patruk. Ayo. Tuku Malah gethuk bisu. ora bayar. Ayo. Nano. Gak ayo. Mangan gethuk Nah, Gethuk. makan gethuk. Mangan gethuk. ning Boyolali. Waduh ae. Warga Pathuk. Warga Pathuk meneh. Ayo apa? Ya, ayo. Entok Eli lho, ayo. Masule sih yo njlomprongno. Tak dombeng iki Mas. Ayo mikir larang kuwi. Apa mau? Warga Tibane- Pathuk. Tibane li ya. I. Tibake li ning aja seru-seru. Ayo.
merah rezeki. Duluke burine. Mas Sulis sing bar Mas Sulis. ngasto bar mayang. Ya, Mas Sulis. Wis DP sigra ae. Bejane sing do mburi ke sempat Sing saru apa sing kalem? Sing kalem ae, sing kalem. Demok batruk. Oh iya. Batuk. Wis do meneng kowe iki do ora dikon parikan kok yuk. Aja maido to. Ayo, parikan ra kono paido. Nganggo beras. Weh, Weh. bathuke kayak beras. Warga patuk sehat bagas waras. Amin. Ayo. Amin. Apik-apik. Kayak sing jaipong ndak adoh-adoh. Ayo Mas Maje. Ya, Ya, getuk wis. moto ngantuk, Motong Apa getuk. ngombe kopi. Heeh. Warga patuk Ngombe kopi. Ngombe kopi. nyilih namu ya. Tentrem Basuki. Ya. Oper Mas Ipung. Kene Mas Ipung. Mas Ipung, ayo iki tak jeboke. Dioperke. Dioper. Mas iki lucu banget iki. Apik iki ndayani. Iya, heeh. Sawape apik kuwi Mbah Waluya kuwi. Wong gede banget. Iya. Tuku tempe bengok neng pasar Salkem. Olah. Warga patruk ayam tentrem. Apik to? Apik. Apik. Suarane empuk. Juang. Ya, juang. Ah. Ayo tak dompengi yo, Lek. Kacau ini. Ana tutuk. Tutuk. Oleh. Sing genah. Tutuk. Ana tutuk. Tutuke lambe. Hati-hati. Tutuk. Ana tutuk. Nah, sing cetha. Diantemi. Walah. Mesake. Warga patuk. Bahagia di hati. Ya, oleh. Wis gek balik kene. Wis. Kurdo potrak bathuk. Kira ana sing unik-unik kok wong-wongan. Iya. Unik dhewe sing ngegong kuwi kok. Ya sing nyelentrem barang saiki. Saiki lagi metane sik nyelentrem kuwi. Oh lah iya. Ayo deh. Antine Kimpul. Kimpul urung iso mangkat. Iya. Panas udan. Panas udan. Udan panas lingaling. Capek Ayo jola-joline. Iya. Angon sapi tekan perebutan. Wah. Ana kebon. Kok kebak wit pring. Wis pirang-pirang sasi ora payu tanggapan. Nganti blangkon nggo ngendhok kala jengking. Dalarane nek entuk. Ya sih. Jarene kon sing aja. Oh iya. Ngono kuwi rak mengku yonane. Tuku kethuk ning kutha Ngawi aku bengi njaluk disemayani.
dina Jumat jare dina paling mulya nek biyayi kakung umat muslim diwajibno ayo salat Jumat bareng-bareng ditindak mula ayo dulur padha ndedhukno nang ngarsane Gusti Allah kang maha kuwasa muga-muga pinaringan widodо pinaringan slamet kalih sampe kala matur nuwun dumateng Bapak Lurah sing lumane wis ora lumrah mula sedulure sansaya kathah ana sing tuwa ana sing enom ana sing bocah-bocah nek sing lenggah niki wonten Pak Polisi le nyambut gawe awan nganti bengi iki karo masyarakat mesti yakin mengayomi ngoyak penjahat adoh dhewe ora tau duwe rasa wedi. Ya, Pak Polisi. Iki Pak Tentara ya. Pak Tentara ono Pak napa? Tentara. Piye Pak? Kowe berat juga sing dadi tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak saudara dengan keluarga demi membela ini nusa dan bangsa matur nuwun Pak Haji Saidi ingkang sampun rawuh kersa mirsani mongko kula diparingi rezeki tak dongake panjang yuswa kalih lan basuki apik wah san bapak iki iso wae ana meneh Pak Lurah Widodо Pak Widodо piyayine ganteng gagah kaya Werkudara wonge ora pelit tur mesti lomo nek ra percaya entenono mengko mesti ana saiki lagi dikempet kok Pak Halo. lah ya apa meneh sing dadi Pak Kiai esuk awan sore kudu rajin dene mulang ngaji maca sikil dulur kuat lan nutuk sewengi mongko karo isih mikir piye nasibe sandi kene iki ana sing dadi sopir barang ya Pak lho sopir iki ya pakaryan sing apik kok iso nggo nyukupi keluarga apa meneh ngono ora adenge dadi sopir metu jadul sing dicekel kabeh ya mung setir wiwit esuk awan sore bengi tansah mondar mandir muat boto watu kayu kadang-kadang muat pasir sopir wae ya menapa malih ingkang badhe pun kersakaken Pak Udin Pak Mati ngersakaken apa jenengan gedek-gedek Pak iki mau wis lenang-lenang kabeh mbok ibu-ibu sik ngangge kerudung nganggo jilbab ibu ngagem jilbab warna coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine meneng anteng ora seneng berkhianat uripe ayem tentrem yakin mesti kebak nikmat ana meneh jilbab iki kok warnane kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah paring atine kudu sabar ora kena muring-muring Warna krem. Kae Bu nganggo jilbab krem ya. kae ana jilbab warnane krem nek cara mobil kae mesti nganggo direk nek arep lewat nganggo tandha utawa dhet kudune nganggo kaos klambi jaket utawa hem sing pink Pak sing pink iki ngajeng jaluk apa wis Ping. iki lho nonton sik ngajeng sik kiambang iki bingung nek kabeh do jaluk ya mlenyok ndasku kok putih ana meneh jilbab kok warnane putih kae ngono busana muslim perlambang suci
nek aurat yakin bisa tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alami dasar ayu mongko tambah beriman sopan santun basane mapan iso bidakno halal karo haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an orang larang wong wedok aksi dulung-dulung sing ngedong hati-hati kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer iki apa lho? Iki apa to, Pak? body Oh. lah nek iki angel tak kandhani nyandang nganggo modele bocah saiki awake rada lemu ditambah bokonge gedhi tau nganggo celana kendrek kaya kintel ditaleni Kintel ki apa? kintel Niku napa? kintel ki kodhok cilik Oh, percil. wis bola-bali tak moke nyandang nganggo ki sing apik aja ngundang hal-hal sing ora parayoga. Contone kaya mbokmu dhek isih urip biyen sing mangkelke bojoku dhewe. Piye? Tau reng pawon nganggo celana sakmene. Nunggu genine mati wae barang celanane bedah genine murup dhewe. Ora nyandang nganggo ki sing becik-becik sing kena Sing apik ya. Nadyan bedah nadyan Waduh. Ngawer, anu ngawur. Nadyan wadon Lan kaose biru ugal-ugalan aja ditiru. Wiraswara siji ya wani. Ayo. Sekar bisa Liki. Yo bang. Kula nuwun para miyarsa.
Iki apa sing muni? Rasa golek. Sok kono. Syukur bisa nyambung gunung desa Yo, pas. Bini orang Ketek. Makasih Mbak Pia. Alah, cantik. Sendoke leren sik, sing joget leren sik, sendoke. Sendok. Leren. Iya, ah. Ya, terima kasih. Nika sampun pun sendikani. Caping gunung Mbak Walung ya. Iya. Kula wau Niki nggih wau. wonten napa Mas Gundur Susup? Apa pepeling? Pepeleng nggih. Kula nggih ngaturaken wae titipan saking Pak Marsono. Apa kuwi? Dari Grogol aslinya dulu di Palu minta jenang gula. Di Palu. Di Palu. Pak Marsono di Pak Palu. Marsono ki Larane. paling ampuh. Kok ampuh? Kok aku piye sih di Palu kok? Lahir di Palu, besar di Palu. Menyambute gawe ya di Palu. Maksud Iya. lah yo teneh yo ora ngono maksudnya di Palu piye di Palu gene. Lah mosok wong meteng brojol yo ngene yo ora mungkin to, Pak. Terus ngene iki ceritane. Panjenengane Bapak Catur Nggih. ki ya kepengin bawa Bawa karo anak panjenengane Pak kita. Widodo ya kepengin bawa. Nggih. Mbok menawi Cai, mboten Mbok. ngirangi Mboten, pakurmatan kula, Pak Catur Pak mbok Catur, menawi monggo. saged minggah wonten pepanggungan Monggo. kula papak monggo, Pak. Moga-moga Kanjeng Adipati. Nggih, kula lengkap rasanya kalau Pak Catur. Iki ketoprak iki. Moga Kanjeng Adipati. Sampun niku kemawon. Atur ketiwasan boten wonten ondo swene boten wonten tembok jebol namung wonten durat kokul ngobet wonten ing taman. Kanjeng Adipati. Ora ngelingi dek Covid. Oh. Tak parani. Hmm. Ngopo, Mbah? Syukur seneni. Sirahku kok ana rambute ya. Pak Lurah iki ene wong Covid lara ya wong nggo jeruk seprapat kilo wit kecute ora elok. Kok ya wong kopet kok iso ngrasake kecut. Jare apa-apa rasane sabun. Lah iya ning ngono kuwi ndelalah kecut. Aku ki lurah ki nganggo ragat ya. Wah, kula niku lara ya nganggo ragat. Awang lurah nganggo ragat, lambeku ngeciwisi. Sesasi padha karo wis dina. Nggih ampun ngoten niku sampean kusuk biasa mawon. Pak Lurah iki pidato tangane iki ngene lho biyen tak mau sudara niki Pak Catur. Sale nek nang ngisor saru. Lah piye? Oh sudara. Ayo iki tegese semangate berkobar kok. Nggih. Iya. Lah ra to. Sik jenenge lurah ku wis ngrekoso. Nggih. Bayare ku sesasi mung 3 juta. Nggih. Lah kok kowe dadi gambleh 2 jam sak jam. Weh angel lho Pak. Padha. Lurah niku dadak sekolah enten sekolahane. Nek dagelan niku ora nang SD dagelan niku ora. Iku sik mah raya wis. Iki sing marake larang nih. Kok tenonten lembagane. Nek nek sekolahan dagelan daftarke kula Wis niku. menengo. Matur nuwun nggih sedaya warga kula sedaya. Ingkang sampun nyengkuyung kegiatan menika. Takon ana wargaku siji werane sing tak tarik lho aku. Lah nek kula nakoni semene iki suwengi ra rampung. Kula ku takon ana siji ngono. Oh nggih. Umang situs mawon. Napa leres ditarik napa mboten niki Pak Bu? Mboten. Weh, lho tenan lho. Aku mau iki dikandani karo Haji Saidi. Dipun lingandani. Lengandani ngene. Ampun kaya mentok. Yasin kae ayat 25 Nggih. al yauma timul ala afi batu kalimah adi batas satu al julgasi. Wah. Sesuk lambemu ditutup. Nggih. Nganggo dhuwit lho. Kuwi artine mau Haji Saidi ngono kok. Nganggo dhuwit Ning pirang-pirang sing miliar. ngomong ki tanganmu dijeksani karo sikilmu. Oh, Pak Edrole.
Dikandani tenanan ki dipidhangetke kok. Lah iki apa ya ora Semoyo wae. panci leser. Ayo leres. Mboten. Kula ya ora bawa. Kula ya ora cita oke-oke. Nggih. Kowe kudu manut aku mergo kowe ning kene tak bayar. Nggih. Pokoke kula nderek panjenengan, Pak. Saiki aku nyuwun pamit ya sedaya mawon. Mengke sederek kula Lurah Nglanggeran, Pak Widodo makili kula nggih. Oh. Nggih. Oh iya. Kudu manut karo ketuane nggih. Nggih, stokaken dawuh. Nggih, nggih matur nuwun nyuwun ampun sedaya mawon nggih. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Elisa. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Nggih, nyuwun tepuk tangan aplaus untuk Pak Lurah. Nyuwun teplakipun. Matur sembah nuwun menggelar pertunjukan luar biasa. Oplok. Terima kasih atas oplokan Bapak Ibu. Oplok. Iya. Wakile Pak Caturmu Pak Widodo. Pak Widodo. Pak Widodo monggo kula jengkar saking palingan tindak panggung tumuten ing sampun. Bawa Raden. Atas, Pak. Madang. Go. Sugeng dalu Bapak Ibu para pamirsa sedaya. Dalu. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Sugeng dalu Mbah Waluyo. Sugeng dalu Pak Widodo. Mas Dalang. Sugeng dalu Pak Widodo. Nggih, wis semangat banget iki. Nggih. Wonten asanipun Bapak Newu Kapanipun Pathuk ingkang satu kinumatan, Bapak Danamil Kapolsek. Pepundhen kula Bapak Catur Bowo. Catur Bowo. Catur Bowo ora Catur Dawa. Catur Wibowo kok Catur Bowo. Sing Catur Dawa ki saiki dodo ya to. Nggih, ngaturaken Nggih. sugeng ulang tahun dumadining Kalurahan Pathuk ingkang kaping 9 sekawan. Kanthi kairing doa mugi sedaya warga masyarakat ing Kalurahan Pathuk ingkang dipun pangarsani biyanipun Bapak Catur Bowo ayom mayem tata titi tentrem. Amin. Widodo mboten wonten alangas tunggal menapa. Nggih. Saengga samangke ulang tahun candhaipun saged nimbali panjenengan malih. Amin. Amin. Ya. Nah, Napa Mbah iki, Mbah? napa aja pelok napa slidur napa mboten? Pepeling mau tak bapane sik ya. Oh, pepeling. Ya. Berarti Nggih pengen nyuwun di napa nggih? Ditinding. Di dinding. dilintreng Mas. Monggo. Nyi. Anane rukun Islam ngoten Pak nggih. Nggih. Pokoke pas niku mboten nyekengke. Monggo. Iso-isane. Klambi. Rukun Islam kang limo puniki. Saya mboten Pak. Saya sing elek iki ping kelakuane kok ya. Niki nek rekaman ten Jakarta niku mbayar 600, Pak. Nggih. Ngeten iki. Ning gandeng ten mriki nggih mboten apa-apa. Monggo. Aku tanggap yo. Nggih. Iya. Kati ndakno mring para sasama pas ora iki Mbak? Pas. Kaya Piye Mas? Pas ora Mas? Pas. Oh ya wis. Nek mboten pas mergo obah soan. Kok nek ora Aja nganti ditinggalke Wede. tak cerakane ya mubadir ya tak sengkake gitu to. Kaget to. Wong jaket mboten apa-apa. Rukun Islam niku
sahadate kang angka siji Tlik Mas Ulis tlik. Kang angka loro solahat dene kang telu Buset. Ramadan nindak napa kapat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Enggak Mas. Matur nuwun kalian lajengan kemawon kalian sak napa ya? Mbuh. Tembangipun. Tembangipun. Iya. Yang tiga pun rencangi. Pede. Mangga Mas Maja. Wis. Sing kumasa
nuwun Pak Widodo sak bawane sak langine matur sembah nuwun suarane ya landrung napase landrung Lho landrung Jempole landrung nggih. Suwun pamunten Mbak niki luar bawa sepisan malih. napa niku Gubuk Asmara. oh nggih Oke, sanipun dilanjut Mbak Elisa. siap direncangi kalih Mbak Niken menika. nggih kalih Ya, Mbak Niken kalih Mbak Niken nggih Mbak Niken ayo Nduk ayo Pak Niken. Menika putra daerah Gunung Kidul sedaya. Cih, sedaya. PT RGK SDY ya Anak buntute. kalian Mbak Niken Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu, sugeng sonten. Oh, kok sonten? Sonten lajeng dalu. Oh, nggih. lajeng enjang Pripun kabare? Nggih, Sae. Alhamdulillah. Dalipun pundi nggih? Kula Semin, Gunung Kidul. Oh, nggih sami. Nggih, kula ereng-ereng Gunung Api Purba nggih. Pundi, Pak? Gunung Purba, Oh, Nglanggeran. nggih. Nglanggeran. Nglanggeran. Misal Nggih, bawa napa ya nek anu nggih? Sik Mas. Napa? Pocong nggih. nggih Nggih Mas, pocong nggih. Tingkat Betul. ngipun. nyingkar nyingkur. ya Nggih, siap nggih Pak Kendang sedaya brayat Pak Dalang. siap Oh kowe mau. Nggih, siap. Sedulur Pathuk sedulur Pathuk guyub rukun lan wajo guyub rukun lan tawajuh derek dawuhing pangarsa apa kuwi mau samya manembah mring Gusti tekun ngibadahi Beda. guyub rukun kasembadyan kang sinadya bersatu sehingga tercapai cita-citanya Gubuk Asmara. Nggih. Mangga langsung jahe pong. ya Ayo.
Monggo, Pak. Catetan sajroning ati Tatan nuntun malah saya kagati Aku kowe dadi mata Matur suwun, sampun kasih Pak Niken, Pak Widodo matur nuwun. Niku Mbak Niken niku. Nggih. Mas Pak, kabele mesti ndak kejiret jenengan. Ora. Iya, matur Terima nuwun kasih, Pak Jeh. Widodo. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Pak Widodo. Waduh, Jeh, nika nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Widodo. Nggih, alon-alon nggih, nggih. Sikile riyen. Nggih, nah nggih, nggih. Lah iya sikile riyen ndi ono ra. Karepmu kepiye to Mbak Walu ya? Terus pundi? Karepe jenengan niku pripun? Lah iki nek mandhap nggih sikile riyen ngono to. Oh. Lah ya mestine ngono kok ya. Weh, lah nek ula ke ndak sesek lho. Nggih, matur nuwun Pak Widodo, pokokipun nek sedaya nang gegujengan supados regen swasana sepaket kadangan. Amin. Saya kemawon, Pak Catur mundur. Oh. Konten wingking nggih. Oh, nggih, wakilipun Pak Catur matur sembah nuwun. Pak Catur nembe teng wingking nyiapke bingkisan. Oh iya. Ah, nggih, mboten kok mbenake rasa. Monggo nggih. Iya. Wong nggih Anu, wonten titipan saking Ah, ah. wingking wau. Nggih. Nyuwun fragmen saking Apa? panitia fragmen. Pramen yo. Fragmen napa kae sing ciung jetut ciung. Menak jet. gojing. Ah, Anu menak jinggo. nika. Iku nggih wonten Iya. pamuritan. Nggih monggo. Lah alah ngomong apa? Lihat wekdale. Heeh, ya. Nonton wektune nek wektune ora cukup ya sesuk neh. Lah nggih. Monggo niku berbawa sesuk saking dalang. Nggih. Ya. Puas jenengan. Kira Yono Nawala, Nggih. nyuwun podang kuning dari Sam-Sam Studio Klaten. Oh, nggih. Terus Bang Surya AC wau nyuwun sing nembang Mbak Elisa. Napa? Nggih. Derek napa mawon Oh, tembangnya. nggih. Ya. Ah. Jenang gula kuwi mau Mbak Elisa. Oke, siap. Ya. Lho sing melenyek lho monggo. Apa? Jenang gula kan melenyek. Melek nyek. Ya. Mau melenyek piye? Kelet. Ben dikancani karo Mbak Anggi. Ya. Ah, nggih, Monggo, nggih. nggih. Mangga Mbak Anggi. Jeruk karo sadun. Selama ya kenapa keroskan? Keroskan. Kita perang Jamberut. Emang kenapa? Sugeng dalu. Inilah halah. Jeruk kebarut. Makan makan. Jeruk garut tak Oh, jeruk garut. Mbak, Jeruk kebarut. jeruk kekarut. Lagunya apa lagunya? Jeruk garut. Oh, krunguku jeruk kebarut. Ngawer, anu ngawur ora. Lah iso wae to jeruk tiba kena rir ya kebarut.
Mau jeruk ki nek wit jeruk ki kan ya enek rine ning yo rancur kebarut. Oh jeruk bali kandel kulite. Monggo. Jenang gula. Oh, jeruk kari kandel kulite iki nek nang kali ngumbah sikile. Monggo, mau lajeng pun ngajaken. Pun lajengaken jenang gula minangkane pamundutan menika PLBR. Pelok barang. Nggih, leser. LBR. Leres kok leser. Heeh, mangga duet Mbak Elisa kalian Mbak. Mbak Andi. Iki Mas Adi Waluya kok malih kaya malih waluya tok ora nganggo adi. Aku kan serbi. Oh, Apa pi? Serba bisa. Oh, ngono. Aku ki garong gerong. Apa jenenge? Gerong ya iso. Iya. Wiraswara. Mara pisan bangun-bangun maka. Monggo Mbah Adi Waluya. Yeah.
matur nuwun Bangke. lembut. Maka Mbah Waloyo. Ya gerong aku isan iki mau aku nek lungguh gerong keplok. Nah iya kok ya ora. Kadang-kadang ya Ayo Mbah angon wektu ya Mbah yo. ayo angon wedhus ora duwe. Monggo. Nyemoni aku nek muni angon wedhus ora duwe iki. Boten aku ora duwe wedhus kok nggih. Wedhus endi monggo. Ki fragmene iki iso di anu Bencang dalu ki mawon Pak nggih. mengko bengi saiki wis ganti dina. Oh nggih nggih nggih. Ki Ngaturaken. sinden-sinden ngadeg kabeh. Ingkang Sinden-sinden dereng. ngadeg kabeh. Oh, sedanten. Kabeh. Ya, sing lagi wae lingguh ngadeg kabeh. Ya. Ki mono panyuwunan apa pamundutan lali janjine. Janjine nggih. Dimedlekke ning lewung. Ya. Nggih. Medle ya mak ya medle manuk udele dhewe. Ya. Mangga. Oh nggih, Ibu sinten Ibu Suparmi dari. Ayo sinden-sinden do ngadeg kabeh. Ayo. Ibu Pripun, Pak? Suparmi menika request podang kuning. Podang kuning. Ya, mangke dipun anu. Ya wis podang kuning langsung ning anu monggo. Beda larasan ya. Itu larasan. Ya, Mbah. Jan bapakku ki. Heeh. Engko nek gara-gara ya esok kok. Siap. Podang Ya. kuning iki nggo gara-gara pantes, esuk pantes. Engko jejer wae pantes. Oke, manuk-manuk wis esuk awan mangke pantes. Nah ya. Lali janjine. Oke, monggo. Medlekke lewung, monggo Mas. Oke. Mbah Adi Waluya. Waduh, Aduh, kelelekan dingklek aku. Tak kira kelelekan tromel. Ngawur. Ya. Janjane Wih. Mbati Waluya semangat banget, Nduk. Ya, Mas yo karo legan.
semangat mong wis nampa pirang-pirang. Ya. Lah. Sabda pandita Makasih. Ya. Heeh. Kabeh pamundutan isih ana siji sing urung dipinangkani Mbak Elisa. Podang kuning mengke kalajengaken nek gara-gara. Ya. Siap. Tak nerusaken lakon riyen Mbak Diwaloya. Nggih. Monggo atur nuwun pokokipun ingkang bakal pinaringan kalih sing sambekala cinaketna dene Nugroho. Amin. Monggo. Matur sembah nuwun. Ya, sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Ya. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng kabeh ya, Nduk. Ya, ora miji siji-siji. Kabeh dongane apik ya, Mak ya. Pancen ngono. Ya. Ayo. Sowan Lurahe Semar Badranaya. Ya. Kirim pate kasih kek ngopor punden dalang. Oke, Nduk. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisena Nugroho wa ilaruhi para pepunden dalang sakno selantor Al-Fatihah.